Mbak Sila, agak maju ke depan ya. Ini Mbak Sila. Cantiknya Mbak Sila. Yang satu diajak ke depan. Mbak Adelia, sini Mbak Adelia. Ayo. Sini Mas Tiro, kamu sini loh. Kamu kok duduk aja, nanti kamu makan gaji buta. Sri Tanjung. Wis bar. Jangkrik. Wes kuwi. Sri Tanjung. Saiki Sri bakal tambel. Ndak sir tuh mendak saja Sri Tanjung. Ojo. Wes. Kowe wani. Ndak. Mek teko olek lah. Mas Amit, hai, niki tak pasrah ning jenengan kalih Mas Tiro. Lah nyapa? Dilanjut sampai Sik paripurna. nyanyi dhisik kowe suwi ra nyanyi. Nyanyi dhisik kene duet karo Mbak Aminor. Adelia. Aminor Mas. Apa nadane apa? Nadane apa? Ayo Aminor. Biasanya Aminor. Ayo Biasa. lagu terbaru. Aminor. Iki enek undang-undangan blas to ket pakai minor. Aminor ini. Sing baru ya Mas. Lagu ini sing anyar. Sing anyar. Loh, Apa tak kuwi? Jo. kuwi lho, son horeg kuwi lho, Pak. Kuwi lah ya sing cah cilik. Lah ya kuwi lho, Pak. Oh, tuh. Apa iki? Apa iki? Apa iki satenane? Rada cedek, Mas, rada cedek. Mbak Adel mengkelek mboten betah kalih abape Mas itu jenengan idoni mawon. Ora usah ngonekne. Kene Mas Amit Takdirku sing jawabke. sliramu beda ati beda lambe. Mike di sini. Wis mati. Mantap tenang. Soko hatiku lunga lho sampean Mas. Nyapa sampean nyawang panggah nyawang kono ae. Apa aku kurang besar? Kurang besar. Lah panggah nyawangmu kono tak dandangi. Seto. Seto. ngene ae. Apa nih? Kowe kok muni kurang gede sing kurang gede apa nih? TKT. Wah. Ya, melok. Apa ribasan yang rangge ing asmara kowe teko kowe lara marang tresno. Dibantu Mas Kolek. Iki wis dalanku. Nah, Pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Asik. Terus Nasir. Asli mulai minggu enak turu kandang. Apa sih kok kebut nih? Anu dikat ya gimana dikat. Kowe nyapa kok kebone semblong. Timbang kecer kanan digendi. Lagune iki ya. Oke. Yo, bungkus Mas. Asik. Ada Adelia, Kalista dan juga Sheila Febriani. Yu Satrio Putro Manggolo. Ada El Jabro Audio dan juga Lengke. Pemuda Asinan Matur Suwun. Keneng opo Sifatmu saiki wis beda. Kowe ninggalke aku penting ke wong liya. Ora lho Mas. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Ayo bola-bolaku goyang yang tertib yang Duduk pancen nglarang. ora Arep kepiye meneh kowe
beda lambe. Wis kadung terus aku seru saka uripku. Bahasa krangge lintang dengan oso kowe teko gawe loro marang tresno. Iki wis tanganku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu. Yo Satrio Putra Manggolo. Sepurane ya Mas ya. Elza Proretal Audio terima kasih matur. Thank you. Oke. Terima kasih Mbak Adelia dan Mbak Sila. Oke, siap. Ayo, monggo-monggo. New Satrio Putra Manggolo. Lanjut ke